Lombian zaman cilik sok ngintil babak ndereke pengajian Romo Kiai Ilyas Al-Mahfurlah. Mbah Kiai ngendika iki ya lak sasi Rejab nggo ngapalake donga nyuwun barokah nyulagokke Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa balighna Ramadana Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa balighna. Pikiran kula cilik mbiyen Pak Kiai pinter mulangi ngaji sing werna-werna mulangi donga werna-werna mbasan pun buka dhewek jebul niku Mbah Kiai menyampaikan bahwa niku donga niku ijazahe saka Kanjeng Nabi. Lah Mbah Kiai ming bagiane dilagokake. Aku lagokake barang men jamae golek cepet apal ngono lho. Nek ora lagokake ana sing kleru. Monggo nyuwun berkah nang wulan Rajab sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina madzabannar. Malah donga madang kok njer. Nah niki. Mula donga niku sae sanget diwaca ora ketung pisan tiap bakda salat. Ngoten nggih nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa balighna Ramadhana. Mumpung isih nang sasi Rajab amalan bulan Rajab. Wonten hadis nerangake annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajaba asatu bayadun minal labani wa ahlam minal asali wa atyabu minal miski wa ahlam minal asali man soma yauman min Rajaba sakahullahu min dalikan nahr akhrajal Bukhari wa Muslim. Kanjeng Nabi ngendika nang swarga iku ana bengawan. Wonten apa? Kok perawan? Oh bengawan. Tarani bapak-bapak perawan. Yuqalu lahu Rajab. Bengawan nang swarga niku jenengane bengawan. Aja bengawan Solo. Bengawan Solo ora nang swarga nang Sukoharjo. Asadu bayadon minalabani banyune bengawan niku luweh putih timbang wedang susu wa ahla minal asali lan luweh manis timbang madu. Man soma yauman min Rajab sapa wonge gelem poso pisan nang wulan Rajab sakahullahu min dalikan nahr Allah suara ngunjui wong mau saking toya bengawan Rajab. Allahumma pun poso nggih ora ketung sedina nggih. Malah ana sing wis poso terus ya monggo. Poso Rajab mboten nonton bulan Rajab tidak ada amalan yang istimewa. Ya ora ana amalan istimewa nek cara ngundake ngamal apik lak ya oleh to. Sasi Rajab tak poso Senin Kamis oleh apa ora? Sae mboten. Sasi Rajab tak ngukeh-ngukeh maca Quran sae mboten. Sasi Rajab tak ngukeh sedekah sae mboten. Sae. Wong pancen sasi sing dimulyakake kok niki. Pak Usman pripun kula nek poso tak Ramadan mawon. Nggih mboten napa-napa. Wong Ramadan nek mboten wajib kula nggih mboten ajeng mangkat kok. Kula tak mboten melu poso-poso Rajab barang niku ning upama kula suk kepengin ngunjuk toya bengawan Rajab ndak wonten jalur alternatif. Ra'aitu lailata mi'rajin nahran ma'uhul ahlam minal asali wa atyabu minal miski wa abradu minas salji fakultu li Jibril alaihi salatu wassalam liman hadha ya Jibril qala liman shola alaika fi Rajab. Malam Mi'raj Kanjeng Nabi preso bengawan banyune luwih manis timbang madu luwih wangi timbang minyak misik. Bu ibu-ibu nate ngagem minyak misik. Oh dereng anek minyak kampak. Oh kerep. Sing nom-nom ya fresh care dong. Lan luweh adem timbang esih.
Kanjeng Nabi penasaran, matur malaikat Jibril, liman hadza ya Jibril, kangge sinten menika malaikat Jibril? Qala liman shalla alaika fi Rajab, kangge wong-wong sing kathah maca selawat katun jenengan nang wulan Rajab. Ya mepeti upama ora betah poso najan sedina ngathahke maca selawat nang wulan Rajab, sok insyaallah pikantuk ngunjuk toya bengawan Rajab. Allahumma ming bedane nek sing poso sakahullah diunjuki dening Gusti Allah, nek sing mintok selawatan tok ngombe dhewe. Selawate sing diwaca selawat napa? Sing paling gampang mon jenengan sing paling iso. Ning paling cindhek paling gampang selawat Jibril. Amin tok sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Nih. Amalan napa nang wulan Rajab malih Pak Usman mumpung isih ditemokke sasi Rajab, man aksarol istighfara fi Rajaba ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa burika fi rizqihi. Sapa wong ngadahke maca istighfar nang wulan Rajab mongko bakal di ngapura dosa sing wis kliwat lan diparingi sarwa barokah rezekine. Amin Allahumma. Pak Usman kula mboten sasi Rajab pun kathah istighfare. Alhamdulillah muga-muga istiqomah Allahumma. Ning khusus bulan Rajab istighfare beda karo sing diwaca bentinane. Nek biasane astagfirullahaladzim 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 astagfirullah wa atubu ilaih astagfirullahaladzim li wali walidayya sak panunggalane, khusus di bulan Rajab rabbighfirli warhamni watub alayya sareng rabbighfirli warhamni watub alayya malih rabbighfirli warhamni watub alayya. Waca ping pinten? Minimal sedina sewengi ping 70. Menutup carane pripun? Angger tiap badha salat 5 waktu ping 15 sedina sewengi insyaallah wis nutup malah punjul 70. Maca istighfar niku ping 15 niku mboten nonton setunggal menit nek wis apal. Nek urung apal 3 dina ora tepung. Ya Rabbi firli warhamni wa tub alayya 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 Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Ping 15 mboten nonton 1 menit. Muga-muga saged Allahumma. Muga-muga paringi panjang umur, menangi dina Jumat terakhir bulan Rajab, setune aja mati dhisik. Bapak-bapak rikala panjenengan nindakake salat Jumat terakhir di bulan Rajab, rikala khatib khutbah pertama selesai wa qurrabi fir warham wa anta khairur rahimin, khatib pinarak ngaso istirahat jenengan lekas wiridan Ahmad Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Ping pinten? Ping 35. Ane urung nganti ping 35 kok khatib lekas khutbah meneh, ayo wis klisike swara dilereni, atine tetep nerusake, telingan tetep mirengake khutbah. Sapa wong sing maca niku muga-muga ridane Gusti Allah ing dalem setahun ra bakal sepi saka rezeki. Amin Allahumma. Ning tetep nyambut damel karo kiai kok ora basa, ning tetep nyambut. Aja nganti kleru penemu. Kang, apa Jumat terakhir sasi Rajab aja lali Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah di antara 2 khutbah. Dijamin ora sepi saka rezeki, sugih. Ya engko sik kerja apa ora. Wong ikhtiar ki ana werna loro, ikhtiar lahir, ikhtiar batin. Ikhtiar lahir niku lek do makarya, ikhtiar batin lek do ngibadah, termasuk jenengan lek salat lah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, termasuk kehidupan kita lek nyambut gawe lek apa wae pasrahake lillahi rabbil niki.
Nikulah diantara amalan-amalan bulan Rajab. Nerasakan pangandikan saking Pak Kiai kalau wau. Memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, mengingat kembali sejarah penting bagi kita umat Islam, sejarah laire perintah salat gangsal wekdal. Ingkang saking peristiwa Isra lan Mi'raj niku Gusti Allah nggadahi kajat, diantaranya linuriyahu min ayatina, nguduhake tondo-tondo kekuasaane Gusti Allah. Kekuasaannya sangat mutlak. Teng pundi tondo kekuasaan Gusti Allah? Isra adalah sebuah perjalananipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa di waktu malam, diderekke malaikat Jibril Mikail dengan Kanjeng Nabi nitih buruk. Masjidil Haram wonten Makkah Al Mukarramah, Masjidil Aqsa wonten ing Palestina. Biyen rungono kendaraan bermotor, Expander, Fortuner, nek Pajero pun onten panas njaba jero, Nmax rungono, Mio rungono. Kendaraan paling pada waktu itu ya paling favorit unta. Nek numpak unta saka Mekah dumugi Palestina siang malam 2 bulan saweg dugi. Tebih mboten? Niku mau nek untane mlaku. Nek untane mandek mawon kados teng Taman Badaan kapan tekane? Ya lah ana unta mandek teng Taman Kartini nggih wonten. Unta mandek marep ngalor niku hiburan gratis numpak unta sak sayae. Ning medun numpak unta langsung dunake kentir ket kapan wong iki. Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa dateng langit. Langit niku nek cara teng Quran disebutke sab'as samawat, 7 lapis langit. Niku padha karo tata surya, matahari dan 9 planet ngoten niku. Lapisan pertama sing jenengan prisani, wah langite cerah mulakno panas. Niku masih lapisan oksigen. Kayak dhuwur oksigen namanya atmosfer, dhuwur atmosfer namanya ionosfer, dhuwur ionosfer namanya transfosfer, dhuwur transfosfer nek ora kleru mak lampir. Lali zaman SMP kok. Mboten mandeg mriku Sidratul Muntaha. Ngendi to Sidratul Muntaha? Indaha Jannatul Ma'wa. Sidratul Muntaha panggonan nang pinggire swarga Ma'wa. Muga-muga benjing saged plesir mriku Allahumma. Nang swarga Ma'wa lah ya lumayan to. Nggih, aja miring ketep ae. Mboten mandeg mriku si Muntaha, Sidratul Muntaha mustawa bablas ares. Lajeng Kanjeng Nabi didhawuhi mirsani kahanan-kahanan swarga, kahanan-kahanan neraka supaya rampung Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi memberikan basyira wa nadhira, berita bahagia bagi orang taat ahli ibadah, kamu surga. Amin Allahumma. Dan peringatan keras bagi orang yang maksiat, kono kowe mrongosuk nang neraka. Perjalanan yang luar biasa jauh ditempuh, tidak ada 1 malam. Wah, ngomong nggih, kok saged wong sing ngersake Gusti Allah. Nek ngersake perkara Pak Bu, aja meneh kok Isra Mi'raj tidak ada 1 malam, 1 jam saja bisa terjadi. Nggih napa nggih? Allah nek ngersake perkara sing kula jenengan ora mungkin iso dadi mungkin, sing dhewe muni bar ngene kudu ngene, urung karo nek dadi ngene nek Allah ora ngersake. Nggih napa nggih? Wis maca ayu livenang wedaang gincunang sadunang nanti kaya celengang to arak mangkat kondangan ning bahasa urung nanti mangkat mbahne mati yo sito malah layat ana apa ora ngoten niku. Gusti Allah sing ngersake ngono kuwi kok. Niku nek Gusti Allah ngersake ngoten niku. Sebab sampean dalile apal nek Allah ngersake perkara nek sok yasinan. Aku lo cok yasaran mboten apal ketok nek ngantukan angger Al-Fatihah merem mbasan martabak mini karo molen karo balung kuwok metu tangi. Wonge nang kene ta kuwi.
dalile pripun innama amruhu idzan ayyaqula lahu kun. Nek Allah ngersake perkara anggere Gusti Allah ngendika kun, apa yang Allah kersake akan terjadi. Sing ngurung patek viral contohnya ya, bakul es teh dadi sugih dadakan lak ana ta, mentok dunekake goblok. Ning sing ngunekake ora waton sing ngunekake lho. Oh Gus Miftah kene aku ngene hebat. Ngunekake wong goblok sing dunekake sugih dadakan kok. Kula purun Pak Haji. Saiki nuwun sewu sing ngunekake goblok Gus Miftah, sing dunekake Pak Son Haji. Langsung dadakan sugih. Nek sing ngunekake wong jurang, sing dunekake wong jurang nggih dadak gelut. Oh, berarti arak kaya apa ya Gus Miftah ki tak angen-angen ya hebat ki wong iki. Nggih. Ya ngono wong Jakarta do kenal karo Pak Son Haji ya mergo iya ora. Mula dhewe ora semang melu-melu menghujat roh. Ora semang menghujat sana sini teko luweh-luweh ngene to. Men mlaku dhewek-dhewek ngene to. Nggih. Kula nggih ngoten nek para masyayikh, para kasepuhan memberikan teguran, mengingatkan guru. Saya sangat setuju harus itu karena beliaunya lebih sepuh, lebih wicaksana, lebih alim, ngamali luwih oke nek hitung-hitungan. Nek jajare kula banget melu-melu menghujat Gus Miftah, ketok nek drengki. Ketok nek kene mungkuk-mungkuk Gus Miftah dadi pejabat setingkat menteri kok nyong RT ora tau dadi ngene kae. Yo tukul drengkine aku mbaten lah. Nggih. Mulane dhewe rasa melu-melu nggih. Sebab Qur'ane jelas, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairam minhum wala nisa'um min nisa'in asa ayyakunna khairam minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisalismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humudz zalimun. Eling-eling wong akeh kang padha iman, aja pisan-pisan sekelompok kaum mengolok-olok kaum yang lain. Asa ayyakunu khairam minhum, boleh jadi yang diolok-olok jebul lebih baik daripada yang mengolok-olok. Sing kene gawane ngelek-elek kono wah bengok-bengok sing kono meneng wae. Apik sing kakang cocot apa sing meneng? Apik sing meneng. Mungkin apa nggih? Wala nisa'um min nisa'in asa ayyakunna khairam minhun, dan jangan sekali-kali wanita satu mengolok-olok wanita yang lain. Boleh jadi wanita yang kau olok-olok jebul lebih indah daripada engkau yang mengolok-olok. Nggih. Sing kono dunek meneng, sing kene kakang cangkem ya tetep apik sing meneng kae kok. Wala talmizu anfusakum, jangan sekali-kali kamu mencaci maki dirimu sendiri. Ngene iki ciptane Allah paling apik. Nggih napa nggih? Aja dicaci maki. Wala tanabazu bil alqab, jangan kamu memanggil-panggil dengan lakob, dengan julukan yang tidak menyenangkan. Wetok bocah ireng ae teng-geteng jengkel lho njur nasanto ireng tenan ngos prongos jengkel lho. Ngoten niku wong sing mengolok-olok kelompok yang lain, wanita mengolok-olok wanita yang lain, mencaci maki diri sendiri, memanggil dengan lakob yang tidak baik, bisalismul fusuku ba'dal iman. Kuwi contone wong fasik sakwise iman. Naudzubillahi min orang tobat. Mulane sing wis mengolok-olok leren. Nek wau Pak Kiai kula ya nangkep nika. Oh, berarti nek ana wong ngolok-olok Pak Kiai kono sing darak nglendeng aku kono dong. Panjenengan ngoten. Nggih, Gus Miftah mbokno wis mrotoli dosane nek ngono.
diolok-olok wong sak donya. Wis merotolina wis diolok sak donya. Nah nggih niku Allah nek ngendaki perkara. Nah dadi sakwise kula jenengan nderek-nderek ngengingat sejarah peristiwa Isra Mi'raj dengan harapan tambah kuat imane, tambah kandel akidahe, tambah enteng ibadahe. Allahumma. Pelajaran Isra Mi'raj kathah. Di antara rikala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tekan dhuwuring langit pojok dhuwur. Iki nek ora ratu ngaji mumet sirahe vertigo. Dhuwure langit pojok. Nek wong NU biasa berjanjian ra kaget. Ala sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Rikala malaikat Jibril Kanjeng Nabi tekan dhuwur langit pojok dhuwur, malaikat Jibril matur dhateng Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi jenengan rasaken mlampah minggah mriko ning piyambakan. Kanjeng Nabi matur, kenapa mboten ra jenengan malaikat wong saking Masjidil Haram dumugi Aqsa minggah mriki jenengan rasaken kula piyambakan? Sebab sinaosa kula malaikat derajate kula mandheg mriki, sinaosa paduka menungso derajat paduka langkung mulya timbang kula, awit paduka menungso ingkang sugeng linambaran iman takwa brayan kalih sinten jenengan panjen akhlake sae. Bu pelajaran menungso urip nang alam donya kok uripe linambaran iman lan takwa. Allahumma lek brayan karo sapa kok akhlake apik, sok di hadapan Allah nang akhirat derajate luwih mulya timbang malaikat. Amin Allahumma. Malaikat niku makhluk sing taat. Makhluk napa? Mboten nate mbangkang, mboten nate maksiat. Bahkan nang Quran disebutake la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat ora tau maksiat, ora tau mbangkang apa sing diperintahi Gusti Allah. Malaikat anane sendika dawuh sam'an wa ta'atan. Sinaosa malaikat makhluk sing taat, mboten nate mbangkang, mboten nonton kisah nang Quran nang hadis nerangake nek sok nang akhirat malaikat manggen teng swarga. Sinaosa makhluk taat mboten nate mbangkang. Sebab nek malaikat kok entuk menjadi penghuni surga, entuk manggon nang swarga, maka manusia akan tergusur, dan manusia yang tergusur pertama kali adalah Utsman Ridho. Sebab malaikat taat mboten nate mbangkang, Utsman Ridho glah. Hanya ada malaikat sing memang ditugasi njaga swarga. Leres asmane sinten? Ridwan sakniki kek njaga parkiran pasar Paraan. Nek sing njaga swarga senes Ridwan ning malaikat Ridwan sing komplit to ya. Muga-muga sing rawuh ngaji ahli swarga sedaya. Allahumma muga-muga ki lumayan timbang ora muga-muga. Ning aja pisan-pisan kita pasti masuk surga. Kapan dadi ponakane malaikat Ridwan? Jadi panitia apa? Karena kita sudah punya kunci surga. Gigal nang Tugu Bandungan ya mudhar. Menawi ingkang rawuh ngaji niki besok ahli swarga, mlebu swarga berarti panggonane teng lebet swarga. Nggih napa nggih? Sing jaga malaikat Ridwan nang jaba, lak ya moncer sampean. Nggih napa nggih? Ning syarate iman takwa duweni akhlakul karimah. Diwalik. Nek ana menungso tanpa iman, tanpa takwa, ora duweni akhlakul karimah, berarti di hadapan Tuhannya, di hadapan Allah di akhirat kelak derajate luwih asor timbang kewane. Sebab sak elek-eleke kewan mboten ten crita nang Quran hadis kewan mlebu neraka. Cecek iki mangkelake. Ge ana nganu goleki Kanjeng Nabi cecek meneh picak-picak bisa dipicak. Kuwi Nabi Muhammad ngono. Ning ora ana cecek mlebu neraka masuk. Bahkan cecak melu ngububi ngono.
Kalau Nabi Ibrahim diobong ya, melu menyebul-nyebuli. Padahal cocok ya pancen mintok kono kuwi. Ini orang bener. Jadi neraka kok golek kewan mboten nonton. Nang neraka golek wedhus mboten nonton. Nenek wong sing kelakuane kaya wedhus ana. Nang neraka golek bajing mboten nonton enten manggung bajing nang wit klapa nek bajingan ana. Nah niki. Lha nek wong Jawa njuk dalil cara Jawa dalile ngeten. Pramanungsa ini sing digumuni karo Pak Kiai Mukhlisul iki sing angel golekane sira padha eling karo mapan Mbah tak delok wis lentak-lentuk amblek tak tinggal baline lamun ciniptanira mulya waton ngerti ing dununge pun kaget nek bareng swantene kula nggih Pak panci radi sae timbang rono sing ngalep sae Bu makasih sebelah sini sae Bu sebelah belakang halo masih sadar sae Bu Al-Fatihah. Pada kemah menungso sira do eling ya diciptake nang alam donya dadi makhluk sing paling mulya. Alhamdulillah Allah ngendika walaqad karamna bani Adam lan temen ingsun Allah mulyake marang anak turune Adam. Bahkan ciptaan Allah terindah di dunia apa? Manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Gusti Allah nganggo temen-temen ingsun nyiptake menungso ke sak api-apike ciptaan. Seindah-indah ciptaan Allah di dunia adalah manusia. Alhamdulillah. Indah apa irungku ya pesek aja dipaido peseke ning dicukuk hikmah irung nek pesek insyaallah dawa umure sebab ngirit ambegane tur nek ngintip iso mepet irung nek mbangir kaya lonto boros amban pisan dlotok metu gase iso malah mati dhisik. Indah ngopo nyatane pakulitan kula ireng aja dipaido irenge gedhe fadilahe sebab irengke niku insyaallah wantek kudanang tetep ireng panasang tambah meling-meling ngono to ya nyatane kula ya ora dedeg wong kowe nek ndek nek lomba ngepel juara 1 sing gagah gede dhuwur mongso udan beneke gendeng ora kanang nyilih ondo lemu kepu-kepu ngeloni bojone anget gering tuku bahan ngirit ngono lho. Oh aja dipaido awak dheweke top-tope makhluk muga-muga lek mulya ora mentok rikala nang alam donya sambung tekan akhirat sak lawase amin Allahumma saged waton ngerti ing dununge asal tahu diri ngerti dununge loh dununge menungso keberadaan manusia di dunia untuk apa dununge menungso nang alam dunya apa Allah ngendika nang Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun lan yakti ingsun Allah ora nyiptakake jin lan menungso kejaba kandha kenapa Bu? Oh berarti dununge awak dhewek nang alam donya siji mengkon ngibadah menungso sing ibadah menungso ngerti dununge menungso kok ora tau ibadah menungso ning sayang ora ngerti dununge nanging kamulyane iku bakal dadi anyilakani hati-hati mau diciptake dadi makhluk sing paling mulya kok ora ngerti dununge nuli Allah ngendika summa radatnahu asfala safilin bacane wong Temanggung titenon wong kowe diciptake dadi makhluk sing paling apik paling mulya kok ora ngerti dununge
titeni. Grek ora ngerti dununge tak blesekke nang papan sing nista ina. Jenengane neraka. Sinten? Menungso. Sing kaya apa? Lamun pindha kewan kang dadi lakumu. Menungso sing lakune ora kaya menungso ning malah kaya kewan. Bu, ngertos pitik? Pitik esuk tangi turu raup mboten, wudu mboten, subuhan mboten. Berarti menungso esuk tangi turu ra raup, ra wudu, ra subuhan, rombongan. Mantap. Bapak-bapak ngertos wedhus lanang, Pak? Bapak ngertos wedhus lanang, Pak? Wedhus lanang ini dina Jumat Jumatan mboten, Pak? Oh berarti nek ana wong Islam lanang dina Jumat tanpa udzur syar'i kok ora Jumatan, rombongan. Mantap. Mbah ngertos sapi, Mbah? Sapi pipis ndodok ra, Mbah? Bar pipis sawi ra, Mbah? Berarti ana menungso pipis ra ndodok ra cewone asline ya sapi ning kathok. Niku sapi milenial. Yen patine raja kaya matine kewan dibleh gawe supitan, yen patine raja kaya dibleh gawe mantenan, enak den dahar daginge. Nanging yen menungso mati nggo apa? Rendang tan kanggo apa penampilan wis tuwek-tuwek kok suarane kok ya isih top ya. Nang donya iku sepira suwene mung bebasan kaya wong kang mampir. Mula ayo tambah sregep ngibadahe ben do mulya donya tekan akhirate sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil salatan daihatan bidawami mulkilahi. Nek lagu iki kok ana sing ora iso ketok nek ora tau dolan ring ketep. Ratu Peni ke wong potongane. Mungkin lagune terkenal. Iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni. Sampeyan di tangga atau salat tanggamu gendeng lagi ngerti saiki kita. Tuku beras diwadahi karung soklat, yen ngaku waras ya kudune nglakoni. Oh tanggane kula ngaku waras ya ora tau salat apa pas ya kentir jegedhegahe kuwi mau. Pun merasakan matur. Akhiripun Kanjeng Nabi minggah piyambakan. Ngoten nggih Bu nggih. Dumugi papan sing mulya. Wonten hadis ngriwayataken Kanjeng Nabi hormat dateng Gusti Allah. Lih hormat pripun? Sampeyan ya cok melu njurang. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Begitu Kanjeng Nabi hormat ngoten niku, Allah dawuh assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Begitu Allah dawuh ngoten niku Kanjeng Nabi langsung ndingkluk
meneng. Dingkluk menang, mboten dingkluk ning merem kaya kae. Nek kae dingkluk nek lak merem. Yo ngaji sing ngantuk koyo ijo. Nggih. Gedang kluthuk godhonge songkleh, ngaji ngantuk lambene jutangi kae. Gedang kluthuk dipangan ular, ngaji ngantuk biasane kapok. Kanjeng Nabi dingkluk mendele Kanjeng Nabi menggalih, nek aku diparingi slamet, aku diparingi rahmat, aku diparingi barokah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Nek aku tok sing diparingi, kok umatku sing ora diparingi kok mesake temen. Akhiripun Kanjeng Nabi ndonga, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Keselamatan mungkin jenengan paringaken dhateng kula Gusti, ning uga jenengan paringaken dhateng kawula panjenengan ingkang sholih, kawula panjenengan ingkang sholihah. Sing rawuh ngaji niki kok termasuk ibadillahi sholihin, hamba Allah yang sholih, hamba Allah yang sholihah. Wis didongake slamet karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pertanyaannya apa? Kok pertinyi-inyi? Sapa Pak Bu wong kuwi sing dimaksud wong sing soleh utawa solihah? Niki nek mboten diterangake ana sing kleru. Ngerti soleh yu ya ngerti bojone Nur. Ngerti solikah Kang? Bojone Yadi to. As-solih al-qaimu bima alaihi min hukukillah wa hukuki ibadihi. Jadi wong iku termasuk golongane wong sing solih utawa solihah nek ngadeg jejeg netepi hak-hake Gusti, ning yo jejeg netepi hake sak padha-padha. Bahasa Quran yang mudah dipahami, ngrekso hablum minallah ning yo njaga hablum minannas. Bahasane wong jurang sing paling gampang wong Legok Sari, wong Bandongan, ngibadahe apik lih brayan yo sederhana tadi, ngibadahi apik ning rih brayan ora apik, urung soleh urung solihah. Brayane apik ngibadahi ora apik, apa meneh salat 5 wektu wis ditindakake qobliyah ba'diyah ora lali, esok duha bengi tahajud subhanallah, zakat diprogram, sedekah kathah masyaallah. Puasa jangankan Ramadan yang wajib, sunate cangkingi kabeh. Haji sudah nyanyi Haji Muhyiddin baru 2 kali, dia sudah 4 kali berhaji. Top lek hablum minallah. Ning karo sedulur jan ra akur, karo sanak ya kemethak, karo tangga gawane ngina, ngomong sak celup ya nyerikke wong liya. Kakang karo adi neng-nengan rebutan baturan kidul omah, ngingu pitik dumbar ae ngorak-arik tandurane tanggane sing duwe ya meneng wae. Darane kating kelabruk nganti mutahke sego aking Mbak Yupai Mas sing duwe ya meneng wae. Urung soleh urung solihah isih yaknah. Ngertos yaknah apa? Yo yaknah. Walek saiki karo sedulur akur, karo sanak semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja nganti nyerikke wong liya. Kakang karo adi beda warisan ning rukune ra karu-karuan. Ngingu pitik dara kucing dopeni aja nganti ngrugokke tanggane sekecil apapun. Top lek hablum minanas. Ning salat ra tau mangkat, bandane akeh ning jan cethil. Pas Ramadan rabetah, jai kaji muni wegah, urung soleh urung solihah. Niku makna soleh dan solihah nek cara kitab Syarah Sulam Munajat. Nenek ala Gustur makna soleh solihah niku gampang tirokake ning angel prakteke. Kang aran soleh bagus atine,
karana mapan sari ngilmune laku tarekat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya Rafi'a syani wa darajati adfata yasir rodal alami Allah Allah ya muhailal judi wal karami kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune ngerti nek Kanjeng Nabi dawuh akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa mukmin sing sempurna imane di samping jejeg ibadahe kudu apik akhlake ibadahe peng-pengang ngusang ngomong sak club nyerikke wong liya sing serik jan serik sak dinglik muncul telung meja tambah sak pipet tambah sak podium sisa. Ya Allah niku ana jan ngibadahne wis apik ngomong sama ketes ya Allah sing dunekke nganti gering taun ora mati ora urip masyaallah niku laku tarekat ngambah syariat syariat diambah tegese salat ya dilakoni diambah poso dilakoni diambah mampu ya zakat diambah kaji ya diambah ngopo nggo makrifat marang Allah ngaweruhi marang pengirane nek aku kudu ngene perko panjen aku didhawuhi ngene ro Gusti Allah. Terakhir kepanjangan ilmu hakikat wong urip kepanjangan ilmu hakikat tentrem adem kahanane amin Allahumma ilmu hakikat nek wong awam ngene wan sing gampang mon kancane bungah melu tanggane seneng melu kancane sedih melu tanggane susah melu nistu ilmu hakikat kanggo wong awam kaya dhewek. Mbak apa ndak wis tilik ngalor Mbak Masya Allah ya telung dina kelak memperingati Harkotnas to Harkotnas ki apa hari kondangan nasional wah apa do lah aku urung kober to aku wis krungu kabare kok mesake yo kae gawe mari to sing diuji mbiyen kae ayo gawe mari kok malah saiki malah penyakite kok menawa ya Mbak alah muga-muga paringi kekuatan ya yo dongake men sabar dhewe nek ngono kae urung karuan nek kuwan nek dhewe ayo ya Mbak nek engko bengi lega apa Mbak aku lega ya wis oke engko bengi heeh yo tilik niku berarti kancane susah melu susah niku ning kadang ngoten niku yo angel Mbak ndak wis ngalor Mbak hapriye ya wong aku ya kondangane urung kabar tapi aku urung kabar kok jane penyakit iki ya asline digawe dhewe wong pancen karo bojo ya galak kok kirik manak aku ala tero bojone nek tak pikir-pikir ya aku krungu kabar ya ngono kuwi to Mbak anjuk atine ora lah ra tilik ra apa-apa wong pancen ku alat lho maune sape-ape dadi ora sida kowe kancane susah melu kancane seneng melu ngilmu hakikate wong awam Mbak apa kakang adi wong telu ya Mbak kit biyen tak angen-angen kok ekonomi lancar usahane jan sukses banget Allah kabeh hakikate ya Gusti Allah sing maringi to dhewe ku sak drema la haula wala quwata illa billah ngono ae ya dhewe arek kaya ngono ya bismillah yo bareng-bareng ikhtiar nyambut gawe tenani mujahadah yo nderekke para kiai wah muga-muga Allah sing ngersakake lak gampang ya Mbak hakikat ning nek ora ilmu hakikat malah Mbak apa wong tulis tak tineket biyen usahane sukses ekonomi lancar terus ra beres ralahan duwe prewang ngidul Mulane nek malam Jumat Kliwon sak rata melu yasin lha kuwi malam Jumat Kliwon ki rutin rata melu yasin nginep nang Kidul Bali ning nggo tuyul papat cangkemmu lan iki masyaallah mula nek wong wis kepengen ilmu hakikat kepenak
Wong kepanggitan ilmu hakikat tegese kabeh hakikate minallah. Aku ngene iki Allah sing ngersakake, kae ngono Allah sing ngersakake, penak. Uripe ayem rumangsa aman dununging rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir sangking pangeran ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya Rafi'a syani wa daraji al-fatayati radal alami Allah Allah ya uhailal judi wal karami. Uripe ayam rumangsa aman sabar narima najan pas-pasan nek wis terakhir kabeh tinakdir saka Gusti niku sekeca. Ning nang Amerika malah mboten ngoten. Ameriki sing kathah malah ngeten, gampang kabucuk nafsu angkara ing pepaese kebiaring donya iri lan meri sugihe tangga mula atine patang lan nestaya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah fi asyani wa daraji al-fatayati radal alami Allah Allah ilal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek Amerika malah gampang kebujuk nafsu angkara. Ning Ameriki ing pepaese geblayaring donya mbasan kancane sukses atine peteng nista. Ana kancane sukses muni ora beres ngidul ya niki masyaallah. Pun singkating cerita ngaten Bu, akhiripun Kanjeng Nabi bar ngoten niku matur dhateng Allah ngoten nggih. Nggih. Mature pripun? Ya Allah nimbali ingkang abdi pun Muhammad dumugi papan ingkang mulya badhe dawuh kados pundi ya Allah. Allah ngendika ora bakal dawuh apa-apa Muhammad, sliramu tak timbali, sliramu rak nyuwun apa penyuwunmu bakal ingsun ijabahi. Ngono kok sing ditareni Dik Muhammad Rasulullah jabi. Upama sing tareni kok Muhammad Usmani to lah tak jaluki kabeh niku. Wong Bandungan rauman ora urusan siapa lu siapa kowe. Kanjeng Nabi nangis sing ditangisi umate. Robbi ummati Gusti nek kula pikantuk nyuwun badhe nyuwun kangge umat kula. Umatmu kon ngapake? Paringana slamet mulya bejo donya akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kowe sing mbok jaluk Muhammad nggih Gusti ingsun ijabahi. Alhamdulillah. Ning ana syarate. Sareng ning wong njaluk KTP ana syarate meneh njaluk slamet donya akhirat nggih Bu nggih. Syarate napa ya Allah? Syarate sliramu lan umatmu kudu nglakoni nindakke ibadah wajib ing dalem sedina sewengi salat 50 wektu. Intine aja padha to karo Pak Kiai wau. Intine peringatan salat 5 wektu ning jane mone 50. Ning sadurunge tak terusake ada berita bahagia dan ada berita duka.
Berita bahagia bahwa pengajian ini disengguyung khususnya jamaah ibu-ibu sing semangat banget, moga-moga berkah Allahumma. Berita duka bilih wonten wekdal menika panitia badhe nyun amal jariah, mongko artanipun tasih wonten dompet panjenengan piyambak-piyambak. Berita duka to jenengan itu. Nggih Bapak Ibu ingkang gadhah harta monggo mangro duwite sing ora duwe apa yang ngerogoh-ngerogoh hapane ya. Nah niki niatono mulyake sasi Rajab nggih, men bener-bener sasi Rajab penuh barokah ngoten nggih. Nyatane mundhak apike biasane ora sedekah saiki sedekah ngoten nggih. Nggih monggo panitia ingkang badhe amal jariah jenis kok ngarep Mbak, aja saka mburi, kok ngarep kene. Yo maju saka ngarep, kemarep yo men ring mburi kono wis kono. Sik ya wis kene aku dhisik. Amin ya Allah. Yo salawat minta dana. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Mari keluarkan dana. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Gonola balak ngetokno dana. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Ya Allah Rabbal Baraya. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Rasakan matur. Allah lajeng dawuh Muhammad penyuwunmu bakal ingsun ijabahi ning syarate sliramu lan umatmu kudu nglakoni ngibadah salat ing dalam sedana sewengi 50 wektu. Kanjeng Nabi sujud syukur alhamdulillah. Rikala Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kepanggih kalih para nabi-nabi ingkang rumiyin. Lah rikala Kanjeng Nabi wawan sabda kalih Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa matur Kanjeng Rasul pikantuk dawuh napa saking Gusti Allah, kula sawang jenengan kok saya mbowong mroteja pasuryan panjenengan nampi bahagia dos pundi. Waleh-waleh pun apa Kang Mas Musa, kula ditimbali wonten papan ingkang mulya. Allah dawuh dhateng kula bilih umat kula dijamin slamet mulya bejo donya akhirate. Allahumma nderek remen kula nek ngoten ya syarate napa? Syarate umat kula didhawuhi nindakke salat sedinten sendalu 50 wekdal. Nabi Musa kaget. 50. Nek kaget tak ngono gitu. Nggih, 50. Nggih, duh Kanjeng Nabi. Umat kula langkung gagah timbang umat panjenengan.
umure langkung dawa timbang umat panjenengan, langkung rusa timbang umat panjenengan. Nek ken nglampahi salat kok 50 wekdal mboten nonton sing kiyat nglampahi niku umat kula, napa malih kok umat panjenengan. Lah nek jenengan ngoten Muhammad Rasulullah aja meneh 50 dosa nek jenengan kiyat wong jenengan Muhammad Rasulullah. Sing misake Muhammad sing boten Rasulullah. Kados to Muhammad Usman Ridho, Muhammad sing nyoting we. Muhammad bakul tuwet-tuwet, 50 ya remuk. Lah saene dos pundi? Saene nyuwun keringanan dateng Allah. Wonten hadis sahih nerangake faradallahu ala ummati lailatal isra'i khamsina kholatan falam azal uraji'uhu wa as'aluhu tahfifa hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin muttafaqun alaih. Al hadis au kama qol. Allah merdokke marang umatku malam Mi'raj salat 50 wektu. Monggo kalau umatku enggak mungkin mampu nek 50 wektu. Mampu mboten Bu? Nyatane ana ming 5 wektu ana sing sinomang ra luhurang kok. Ngiring anten ning kajorang ora asarang ya ana wong-wong ya teko kabare kok. Mampu ora mampu umatku. Uraji'uhu nek yarji'u niku bali. Nek uraji'uhu niku mbulak munggah rono wira Kanjeng Nabi lek mbok rumah syukur kanthi berjamaah amin Allahumma amin niki. Jadi kalau wau nek diangen-angen wau dingendikake perintah poso, zakat, umroh, haji, perintah nglakoni iki, adil, didik dan sebagainya semua lewat wahyu diwahyukan datang Kanjeng Nabi Muhammad lumantar malaikat Jibril. Tapi perintah sholat 5 waktu langsung katimbalan secara pribadi nang papan sing banget mulyane buktiake nek sholat 5 waktu adalah satu-satunya tiket menuju kebahagiaan dunia akhirat amin Allahumma. Tiketnya misi jini ku sholat 5 waktu. Mila monggo syukur-syukur dewe diparingono istiqomah lek ibadah sholat 5 waktu syukur kanthi sedulurku umat Islam lamun mireng suara adzan. Sedulurku umat Islam lamun mireng suara adzan ayo wudu nuli dandan nuli salat bebarengan fadilah salat jamaah bakale panen ganjaran. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa sabana wa balighna Ramadana. Salat berjamaah ganjarane langkung. Wis ngerti jebule. Salat berjamaah derek sunah Rasulillah supaya uripe barokah besok seto husnul khotimah. Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa sabana wa balighna Ramadana. Muga-muga enteng salat kanthi berjamaah. Wau dingendikake panji Kanjeng Nabi dawuh, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mlaku ning gone salat 5 wektu, nek wong Islam iku wis padha mla
nek dalil salat jamaah kula yakin percaya sing rawuh ngaji wis apal kabeh. Cara Jawane ning tetep apal. Saking apale nganti nglothok, saking nglothoke nganti ora katut. Lu jajal dalil sholat jamal apal para cara Jawane. Bapak Ibu, sholat berjamaah dibanding sholat tambahan ganjarannya tikel pinten derajat? Apal guys. Saking apale nganti nglothok, saking nglothok injur ora katut, nang masjid ora katut, nang musala ora katut mergo lek nglothok. Tulih nang tengen karo imam ra ketok, nang kiwa ra ketok mergo nglothok. Salat napa Pak Usman nek jamaah ganjaran 17 ya ket biyen isya subuh luhur asar maghrib ketika jenengan jamaah tetep ganjarane 17. Ning khusus isya karo maghrib, maghrib karo isya kali subuh beda meneh. Mau dingendikake nek khusus isya karo subuh Anda jamaah Anda mendapat bonus. Kanjeng Nabi dawuh, man sholal isya fi jamaatin faka'anna maqama nisfal lail wa man sholat subha fi jamaatin faka'anna ma sholal laila kullahu. Rawahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sapa wong salat isya kok jamaah, le jamaah pitu ning gandeng wektu isya, wektu acara TV yo ge apik-apik kanggone wong sing golek-golek. Saking goleke karo TV wulangi ngaji tolak balak kawit pandemi teko nganti pandemi lunga ora apal ning basan warai TV wiridane tekan sak isih apal kabeh. Engkau jauh di mata tapi dekat di doa, aku merindu. Apal kae wiridan RCTI. Sapa wonge salat isya berjamaah le jamaah 17 ning gandeng wektu isya wektu akeh godane akeh ridone kok jenengan istiqomah jamaah isya najan to bar salat jamaah isya jenengan sare amblek saking amblek ana sing mimpi indah. Bulan madu di awan biru tiada yang mengganggu, bulan madu di atas pelangi hanya kita berdua nyanyikan lagu indah bertema tentang cinta yang tak pernah terpisah. Andai dipisah aku no sampean mantuk-mantuk aku tak terus ke protol drijine ana sing mimpi indah bar salat jamaah isya kok jo sare amblek bahkan mimpi indah ning kok jamaah isya faka'anna maqama nisfal lail jenengan dianggap separuh malam tidak sare ning salat terus krana jamaah isya. Alhamdulillah muga-muga saged Allahumma sareng la haula quwata illa billah. Waman sholat subha fi jamaatin lan sapa nge salat subuh berjamaah le jamaah 17 ning gandeng wektu subuh wektu nikmat-nikmati wong sare kanggo Mister Kebluk kok ana sing ora kebluk mentinge jamaah subuh faka'anna ma sholal laila kullahu monggo jenengan dianggap semalam suntuk tidak pernah tidur tapi salat terus krana jamaah subuh jamaah isya subuh. Hadis tunggalipun muttafaqun alaih. Walau ya'lamuna fil atamati wasubhi la atauhumma walau habwan. Upama umatku ngerti fadilah jamaah isya karo subuh mesti doarak nekani kabeh walau habwan mau dingendhe walaupun karo brangkangan. Berangkang we mangkat mergo saking ngertine nek ganjaran salat jamaah isya subuh wah luar biasa ning gane ora ngerti aja meneh kok berangkang ngadeg ora teko. Ya cara dikerto aji duit tak kira do mangkat ya. Wis sing ngumumake Pak Kaji Kusman lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng masyarakat wonten ing Legok Sari Jurang Bandungan. Atur preso pilih nembe kalau wau kula pikatuk bel saking kanca kula saudagar kaya raya dari Abu Dhabi Timur Tengah. Biayapun sudah transfer uang kula pun cross check wonten ing rekening kula 50 miliar rupiah. Badhe dipun hibahaken dipun paringi secara cuma-cuma dhateng masyarakat wonten ing Legok Sari Jurang Bandungan. Monggo ingkang ngersakaken arta nginjing subuhan ingkang gasik piantun kakung sop pertama badhe pinaringan
kalih dosa yuta, saf kedua gangsal welas, saf ketiga sedasa yuta, saf keempat 7,5, saf kelima gangsal yuta, saf berikutnya namung setunggal yuta ingkang betah harta monggo nginjing jamaah subuh. Masjid Al Hidayah ki langsung jebol gasik iki, tendiang temboke men jebol, sing penting oleh nang ngarep, kakang karo digelut rebutan ngarep 20 juta kok bro. Syarat ngenai duit ya sapa. Mula ana sing gambarake Pak Bu ngeten, upama kok salat jamaah dikerto aji duit, sop pertama piantun kakung kaya adol unta. Unta gambe-gambe satu unta 100 juta. Sop kedua sapi, adol sapi. Sop ketiga wedhus gibas. Betul wedhus tok. Terus acak-acak terus gibas. Soft keempat pitik jago. Soft kelima enduk. Apa? Ya nek Wanasaba enduk kaya kowe. Banjar ya enduk, Purwokerto ya enduk, ning Temanggung ndok. Wanasaba ya enduk. Darane enduk pira Kang? Nyung enduk nyang bebong ning ngopeni kaya kiye. Lha gedhek bayi meneh mon, darape yo digledhek. Lho nek kelima soft kelima kayak boleh ndok ana sing muni Pak Usman nek soft kelima ndok yo nek soft keenam napa nggih ayo nek lawuhe bar ndok ya tahu karo tempe nek soft ketujuh Pak Usman kangkung dungseng-oseng alot njuk dimamah sampean ra kolu njuk sampean klelegen njuk mati gasik sampean jai jamaah kok angele ra karu-karuan. Monggo lah bareng-bareng tambah enteng salat berjamaah amin Allahumma. Bu, swarga kan neraka ki pancen nyuwun sewu bedane tipis kok nggih toh. Khujibatin naru bisyahawati wa khujibatil jannatu bil makarihi muttafaqun alaih. Neraka ki ditutup nganggo perkara sing nyeneng-nyenengake, swarga ditutup nganggo perkara sing megahi-megahi. Nggih megahi-megahi jajal. Ndes kondangan telunggon standing party kabeh to. Nyobali awak sayah mripat ngantuk wetenge tuwuk apike apa? Gitu. Jai jamaah ra menyat. Padahal jamaah ki lawange swarga. Tutup nganggo perkara sing megahi. Awegah temen saya kok jamaah. Jajal. Mbak mambengi ora sama Isa grimis rantai payung masyaallah ya. Anjusan priye ya ora rantai payung tak gebrocokan tak masuk angin ya heeh. Nek jamaah Isa grimis rantai payung yo ora jamaah. Nek ana nganu topeng ireng rantai payung nyilih ponakane ora ndek duit adol pitik kok. Yen tiket swarga ngerti neraka ya tipis banget ngoten niku. Suwarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa wae ora mentok kiai tok kabeh ya sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darati al-fatayati radal alamin ya uhailal judi wal karami tiket suwarga regat nanging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tuminta becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe
Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni adarati azwata yati adal alamin ya uwailal judi wal karami tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tiket neraka legane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pangkene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsaran ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa darati adadayati radal alamin ya uwailal judi wal karami sallu ala Nabi Muhammad pun dadi intine sareng-sareng mengeti betapa pentingnya li Allah nimbali Nabi Muhammad lumantar Isra Mi'raj intine bab urusan salat limang waktu sing lomat salat limang waktu niku satu-satunya cara satu-satunya jalan satu-satunya tiket untuk menuju kebahagiaan dunia akhirat. Muga-muga diparing ana enteng nindakake salat limang waktu syukur kanthi berjamaah. Rembugane kula karo Pak Haji Iswan janjane kula pokoke jam 2 niku wonten pondok biasa wonten majelis senenang dadi tiap dina Senin jam 2 ya kula janjane ya kudune wis tekan omah nih nggih tapi ora apa-apa biasane pun wonten sing tak ken mujadahrin rotib terus mangke Asmaul Husna ya mangke kula dugi ngira langsung munggah biasanya terus jam 4 kudu serampung jamaah asar ya terus do bali ya do madang ning nang omahe dhewe-dhewe nggih jamaah kula niku sing senenan niku nggih sekitar wong 600-an ngencing arep ziarah tanggal pira nika tanggal anu suka-suka bis pirang bis kadosipun pun asal selangkung bis pacan aku nek kok yang bis mumet ngurusi ampun terus ngurusi tiap bis tunggal ayo ning oleh nempak-nempukke biasane ngoten niku nggih rada akeh soang biasane ya jamaah wis arek mati-mati niku yang padha sami aku senenge amar-amar ngoten niku pun sepuh-sepuh niku wis seneni bareng teko nganut to mbak kene mbak nggih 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 wonten sing nom-nom yen anu pengajian iku konsumene yen tuwek-tuwek ya rinarene padha nggih nom-nom ora patek butuh karo ngaji mergane rumasane jarak mati rada suwi sing jebul mati dhisik ya kena wae kok nggih wis pun ngaten mawon Bapak Ibu amal jariah pikantuk 1.600.000 rupiah atas nama panitia penyajian mengaturkan jazakumullah hasanal jaza engkasira fid dunya hatal akhirah amin Allahumma amin lepat kula nyuwun ngapunten nggih kalih nyuwun berkah pandonga dongake muga-muga mbakmu